duwe guru menan mbah-mbah dhuwur niku duwe pujangga top namine sinten? Namine Jongko Joyoboyo niku sak rentetan mangke ilmune. Jongko Joyoboyo niku sing ngendikake presiden Indonesia niku rata-rata O. Niku sangka Jongko Joyoboyo. Pak Soekarno, Pak Soeharto, Pak Susilo Bambang Yudhoyono, Pak Joko Widodo, Prabowo, umpamane, umpamane. Lah kula isin soalnya napa mbah kula wong top kok. Aku mung kaya ngene. Mbah kula duwe murid Ponorogo, duwe murid Diponegoro, Mintan duwe murid Lonte. Yeah. Tapi kula isin, mbah kula Muhammad Besari niku sing nomor 9 duwe anak 9. Nomor 7 namine Kiai Ilyas, duwe anak 3. Nomor 1 mbah kula Madarum duwe adik namine Hasan Besari. Zaman Hasan Besari niki Ponorogo santrine 15.000. Niki duwe murid Cokro Aminoto, duwe murid Rangga Warsito, duwe murid Antawirya. Jenengan pirsa Antawirya niku sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati Engaloga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Niku santrine mbah kula. Kula isin. Mbah kula duwe santri Diponegoro kok. Duwe santri Rangga Warsito, duwe guru menan mbah-mbah dhuwur niku duwe pujangga top namine sinten? Namine Jongko Joyoboyo niku sak rentetan mangkene ilmune. Jongko Joyoboyo niku sing ngendikake presiden Indonesia niku rata-rata O. Niku sangka Jongko Joyoboyo. Pak Soekarno, Pak Soeharto, Pak Susilo Bambang Yudhoyono, Pak Joko Widodo, Prabowo, umpamane, umpamane. Lah kula isin soalnya napa mbah kula wong top kok. Aku mung kaya ngene. Mbah kula duwe murid Ponorogo, duwe murid Diponegoro, Mintan duwe murid Lonte. Yeah. Rasa melur aku kuat.